المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwata illa billah. Fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidir rasul. Ila hadrati muallif hadzal kitab Sayyidil Habib Umar Muhammad bin Said Hafid wa nakhusu khususan ila arwahi Abu Yah Masud Dahlan, Abu Yah Muhammad Kamal Fauzi Shifa wa min Khalifati Zahra wa ila Ustadina Ustad Ahmad Ridwan Hashim, Ustad Tahir, Ustad Ali Mukhtar, wa li walidina wa alimina masyayikhina wa dhawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Ar-Rasyid rahimakumullah. Melanjutkan kajian tasawuf kita setiap malam Sabtu di Masjid Ar-Rasyid. Pada pertemuan sebelumnya kita membahas tentang keterangan secara singkat dari sabar, di mana sabar merupakan satu amalan yang baik dalam Islam yang kita diperintahkan untuk melakukannya, dan Rasulullah SAW sendiri juga mendorong kepada kita, mencontohkan kepada kita untuk melakukan sikap sabar, di mana Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh, as-sabru thawabuhu jannah. Sabar itu tiada lain pahalanya kecuali surga. Juga dalam banyak ayat Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kepada kita, salah satunya di Quran surat Al-Baqarah ayat 156, 157 atau 155 akhirnya. Allah Subhanahu wa taala dawuh, wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Di akhir ayat 155 lengkapi, walana bluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Kata Allah, sungguh aku beri cobaan kepada kalian semuanya bisyai'in, dengan sesuatu, minal khaufi, dari rasa takut, rasa khawatir, wal ju'i, kelaparan, wa naqsin, dan kekurangan, minal amwali, baik dari harta benda, wal anfusi, dan jiwa, wa thamarat, dan buah-buahan. Maka kata Allah, wa basyir, berikan kabar gembira atau bergembiralah as-sabirina, terhadap orang-orang yang sabar. Siapa orang yang sabar itu? Yaitu alladzina idza asabathum musibatun, yaitu orang-orang yang ketika mereka tertimpa musibah, qalu, mereka mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yaitu orang-orang yang selalu meyakini dalam diri mereka, kita semua ini milik Allah, terserah Allah mau diapakan, terserah Allah kita mau diberi apa. Wa inna ilaihi rajiun, dan kita semuanya ilaihi, terhadap Allah, rajiuna, pasti akan kembali. Dan kembalinya kita ini kepada Allah tidak hanya sekedar kembali, tetapi mempertanggungjawabkan atas apa yang kita perbuat. Ketika Allah memberikan musibah, memberikan cobaan kepada kita, bagaimana sikap kita? Apakah kita menerima dengan ketentuan Allah, ridho dengan kepastian Allah? Apakah malah kita nresulo atau mungkin pegel dengan Gusti Allah tambahan? Padahal Allah lebih tahu ya. Lah, sikap kita ini yang akan menentukan nanti di hadapan Allah di akhirat kelak. Dalam bahasa hadis Kanjeng Nabi dawuh, wa man radiya falahur ridho, tiang sing ridho maka dia pantas untuk mendapatkan ridho. Orang yang ridho dengan ketentuan Allah maka dia berhak mendapatkan ridhonya Allah. Wa man sakhita, dan barang siapa yang pegel nerasulullah dengan ketentuannya Allah, falahu sukhut, ya maka dia berhak untuk mendapatkan murkanya Allah. Na'udzubillah min dzalik. Itu pemahaman dari ucapan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi tidak cukup ucapan ini namung sekedar napa, kalimat yang sering kita ucapkan ketika mendapat musibah atau mendengar ada berita kematian ya. Tapi monggo kita sami-sami memahami ya, memahami dikir tarji' innalillahi rajiun niku. Lah, tiyang sing purun sabar, meyakini dirinya niki milik Allah, sakarepe Gusti Allah badhe dinapakaken, dan menyerahkan segala urusan kepada Allah. Kata Allah dalam lanjutan ayat, ulaika alaihim sholawatum mir rabbihim. Mereka itulah orang-orang yang berhak mendapatkan solawat dari Tuhan mereka. Artinya mendapatkan pujian. Solawat dalam ayat ini bermakna tsana mir rabbihim. Mereka itulah orang-orang yang mendapat pujian dari Allah, dari Tuhan mereka, warohmatun, dan mendapatkan rahmat, kasih sayang. Para ulama ahli tafsir menyebutkan salah satunya apa yang disampaikan oleh Sayyidina Sa'id bin Jubair, seorang sahabat Sayyidina Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu, maksud dari rahmat dalam ayat ini adalah amanatun minal adzab, rasa aman dari siksanya Allah, diselamatkan dari siksanya Allah. Orang-orang yang mau sabar, meyakini dalam diri mereka bahwasannya kita semuanya lillah, milik Allah, wa inna ilaihi rojiun, dan kita semuanya pasti akan kembali kepada Allah, maka mereka mendapatkan tiga perkara. Yang pertama, sholawatum mir robbihim, mereka mendapatkan pujian, asana min robbihim, dari Tuhan mereka. Yang kedua, warohmatun, mendapatkan rahmat, ay amanatun minal adzab, selamat dari siksa. Wa ulaika humul muhtadun, dan mereka itulah orang-orang yang mendapatkan hidayah. Kita niki bendinten nyuwun hidayah dan Gusti Allah, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Lah, tanda kita sudah mendapatkan hidayah atau dikabulkan doa kita, diberi hidayah oleh Allah, salah satunya nggih ayat niki wau, yaitu orang-orang yang sabar. Iku bahasa yang sabar kata mekaten. Oleh karena itu, di monggo kita latihan untuk bersabar. Sabar yang seperti apa? Ya, kita bahas pada malam hari ini dan bab selanjutnya, anwa'us sobri, macam-macamnya sabar. Setelah pada pembahasan sebelumnya dibahas tentang hakikat atau keterangan saking sabar, bagaimana pentingnya sabar dalam kehidupan orang Islam, juga memberikan petunjuk bahwasannya sabar itu adalah jalan menuju ke surganya Allah yang disinggung di awal tadi, thawabuhu al jannah, as-sabru thawabuhu jannah. Diterangkan dalam satu hadis riwayat Imam Bukhari. Nah, ketika Allah menciptakan surga, lajeng Gusti Allah nimbali malaikat Jibril, "Ya Jibril, deloken, aku nyiptakno surga, deloken." Begitu malaikat Jibril melihat, begitu kembali Allah bertanya, "Kaifa ra'aital jannah?" Bagaimana engkau melihat surga? Qala, malaikat Jibril menjawab, "Ya Rabbi, ra'aitu fiha ma yajillu anil wasfi wa la yasma'u biha ahadun illa harasa ala ayadkhula fiha." Wahai Allah, begitu saya melihat kondisi surga di awal penciptaannya, ya, saya melihat segala sesuatu yang indah, segala sesuatu yang baik, yang tidak mungkin seorang pun mendengar tentang kabar surga kecuali dia bersemangat untuk masuk surga. Ibarat diberi berita, diimin-imin surga isine niku, tiyang niku semangat untuk mlebu surga. Artinya segala macam kebaikan dari ciptaanmu engkau berikan semuanya di surga. Niki wonten zamane Syekh Bakar bin Salim, ya, seorang ulama ten Hadramut kok, Syekh Bakar bin Salim. Ketika nerangaken surga, kan kadang ten Quran, ten tafsir, ten kitab-kitab wonten tentang sifatul jannah, tanda-tanda atau sifat-sifat surga sesuai dengan keterangan hadisnya Rasulullah. Ketika nyritakaken saking skecone kali bayangaken kali merem ngoten. Ustadze kali merem kali nerangaken nggih, kali angen-angen hadisnya Rasulullah sambil membayangkan sifat-sifat surga. Ada seorang badui yang asalnya duduknya di belakang piyambak. Begitu melek, tiang badui pun ngajeng nggih. Saking. Semangatnya nopo, menggambarkan, mendengar gambaran surga yang disampaikan oleh Syekh Wahab Salim niku. Mau sampai tengah jengi piyambak. Begitu beliau ngelek ngeten, sadurunge semerap teng wingking, moro-moro kaget wis ning ngarepe. Lah, apa sampean maju? Surga, Habib, surga, surga. Saking semangate. Oh, meneh di surga iku ono ngene, ono ngene. Koyo kudu nyedek niku tambah wis ndang mlebu. Oh, iki lek diterusno iki maju terus kebentuk iki ya. Lah, lek neraka iku, sedangkan neraka saya mundur-mundur-mundur saking wedi. Nah, ini bahasanya malaikat Jibril, ya Allah, ketika diperintah oleh Allah untuk melihat surga ditangleti, ya apa? Awakmu ndelok surga ya apa? Nggih. Oh, saya sedaya, Gusti, ciptaan jenengan teng surga indah semuanya dan tidak ada seorang pun yang mendengar cerita tentang surga kecuali kepingin mlebu mriku. Mboten, nggak mungkin tiang mboten kepingin mlebu surga, mboten mungkin dengan apa kalau mendengarkan kisah tentang surga. Mantun niku fahaffaha bil makarih. Maka Allah menghias, mboten menghias nggih, meliputi, memageri surga niku dengan perkara-perkara yang makruh, perkara-perkara yang tidak disukai hati. Makarih di ini perkara makruh itu maksudnya perkara yang tidak disukai hati. Nggih. Perkara yang dibenci oleh hati. Dipageri. Nggih. Manten niku malaikat Jibril dengan ningali malih. Tsumma qala irji fandzur, delok saiki. Ya. Wis delok surga, wah, asik, indah. Saiki delok. Bareng ditingali, falamma nadhara ilaiha wa ra'a ma khuffat bihi minal makarih. Ya ada. Begitu melihat surga yang begitu indah dipageri dengan perkara-perkara yang tidak disukai hati, tidak disukai nafsu. Qala, malaikat Jibril sanjang, ya Robbi, wahai Tuhanku, laqad khasyitu, sungguh saya khawatir, saya takut alla yadkhulaha ahad. Saya khawatir mboten wonten tiyang sing saged mlebu blas nih. Sing asale tiyang lek krungu critane surga, ndak mungkin tiyang mboten pengin mlebu surga niku lek begitu diduduhi di surga ono ngene, ono ngene, ono ngene. Nggih. Nikmat-nikmat surga diceritakan. Mungkin panjenengan jamaah sing sering mireng ngaos Gus Safa. Gus Safa nerangaken sifat-sifat surga yang paling sering disinggung masalah niku, salah satu nikmat surga sesuai dengan hadisnya Rasulullah. Nggih. Kanjeng Nabi nerangaken termasuk nikmat surga itu adalah ketika seorang makan buah, gigitan kedua lebih enak daripada gigitan yang pertama. Niku gambarane surga ngoten. Cara jenengan sing seneng mangan bakso, mangkok kedua lebih enak dari mangkok pertama. Kan akan sing seneng mangan bakso sak mangkok, wah, gak lega, disuguhi maneh. Lho, iki wis ono sak mangkok maneh. Oh iya, aku seneng pancen. Mungkin ten donya nggih saged. Karena saking senengi. Begitu telas paringi mangkok maneh, mangkok ketiga. Sik rada enak. Kei mangkok keempat, meksa. Kei mangkok kelima, blene. Kei mangkok keenam, kudu mutah punan. Mboten kiat, weteng lesan wis napa? Tidak bisa merasakan nikmatnya bakso niku walaupun seneng. Jenengan sing seneng duren, dibukakno siji. Wah, enak oh. Suwe gak mangan duren, mangan duren. Bukakno maneh yo. Semangat sih an. Ayo, sik akeh iki, ayo terus. Ketiga, keempat, ya. Kira-kira sak truk dibukakno kabeh apa kira-kira? Eh? Mabuk, ngelu, mari ngono waduh sing macem-macem. Aduh ta lah, dhewe kon jare seneng iki lho, gratis iki. Aki mangapo wis gak usah ngoncek. Mangapo karek ngecapi tok tak dulang wis gak kuat wis. Nggih. Gak kuat wetenge, gak kuat. Wis mboten keco sedaya. Niku donya. Surga mboten, walikane. Ya. Semakin dinikmati semakin enak. Mboten wonten bosene. Bahasane malaikat Jibril ngoten mau, gak ono wong gak gelem mlebu surga iku gak ono. Lek delok ceritane. Tapi begitu dihias, bukan dihias, dipageri dengan perkara-perkara yang disenengi, apa, perkara-perkara yang dibenci, perkara-perkara yang dibenci oleh nafsu, maka kata malaikat Jibril, kula kuwatir malah mboten wonten sing saged mlebet blas, Gusti. Tantangane berat. Nggih. Surga tantangane berat. Ya, makanya Kanjeng Nabi dawuh huffatil jannatu bil makarih. Huffat, diliputi, dipageri apa al jannatu surga bil makarih. Ya, wa huffatin naru bisyahawat. Sedangkan neraka itu dipageri dengan. syahwat, dengan nafsu, sesuatu yang menyenangkan. Nggih, ya ten cerita niku, hadisnya niku jelas, hadis sahih dari Bukhari. Mantun duduhi surga, Gusti Allah sanjang ten malaikat Jibril, "Tsumma khalaqan nar fa arsala Jibril yanzhuru ilaiha." Lah, aku terus nyiptakno liyane neraka, delokon sih nang kono, delokon. Begitu balik, ya apa? Amun delok neraka ya apa? "Ya Rabbi, la yasma'u bi ahadun fayadkhulha." Mboten wonten tiyang diceritani neraka kecuali wedi, gak kira, wah, gak katene aku. Napa kira-kira kita teng donya niku lho, nggih. Ibarat jenengan diduduhi, "Yuk, di kono ono anu yuk, tempat wisata anyar yuk." Waduh, lek pean ngono. Senengane nyuting-nyuting, apa bahasane arek saiki apa? Instagramable ngono ah. Instagramable, pantes gawe kan di Instagram, iso gawe anu apik, pemandangan indah kali ini, ngene bau wening. Air terjune apik, mari ngono no kali ini bau wening, iwake ketok mlaku-mlaku umpami. Kono ono iwak koi diculno di kali ngono mlaku-mlaku. Kono ono warung ngono enak yo, wis ngene ngene ngene. Ya. Ayo kula critani ngoten. Tebe aku, niki kene cedhek, niki kene lho, marine rel sepur ngene yo. Ya, umpami. Pinten bayare? Lho, sik perdana iki, saulan gratis nek kono. Salah gratis, mulai dikai ATM sitok-sitok wong. Nggih. ATM di jero ATM ono lek 10 juta ini kan siapa ngono ngono keterangan iki mau sik tas maca seumpami. Ayo diterangkan ngoten. Ya apa? Meneh yo mboten usah benjing. Saniki kita sik buka. Ngono. Ngomong nang kanca nang Sarul, "Titip yo, aku saiki tak budal." Lho, ya gurung mari kok ngaji. Gak, wis iki ngomong. Semangat untuk datang iki kados niku wau gambarane. Kados neraka ceritane, "Yup. Aja liwat kono lho, yup. Mulai liwat ndi kok? Liwat kene lho. Aja yup, dalane rusak." Seumpama nggih, dalane rusak, mari udan kejeglong, mari ngono ndek kono iku ana wit-witan iku worek lugur-lugur kabeh, wis bendol kabeh, gak enak pokoke wis. Kira-kira budal kono liwat kono apa gak yo? Salah ndek kono mari teko kono, wis mari dalan jeglong-jeglong lugur-lugur iku mau, ndek kono ana arek anu, ana asu, ana anu, wah, gak enak kabeh. Nggih ngoten gambarane. Nggih. Iku bahasa teng donya ngoten. Nggih. Kata malaikat Jibril, mboten wonten tiyang diceritani neraka terus, "Wah, gak katene aku. Wegah tak carane kok." Manten niku. Fahaffaha bisyahwat. Setelah menciptakan neraka, Allah mempagari dengan perkara-perkara yang menyenangkan nafsu. Lalu memerintahkan malaikat Jibril, "Irji fanzhur ilaiha." Saya gitu loh. Fanadhara ilaiha wa hiya mahfufa bisyahwatin nufus ada. Begitu kembali, malaikat Jibril mengatakan, "Ya Robbi, wahai Tuhanku, laqad khasyitu alla yaslama minha ahad." Saya khawatir mboten wonten tiyang sing selamat teko neraka. Lek ningali pagere lho nggih. Nggih. Jerone gak ngenakno niku wau sing lara kabeh ya. Ada sebuah rumah jerone niku wis mboten sekeca pun, suguhane gak enak, ana warung suguhane gak enak anu. Tapi nek njabane napa? Pagere apik, cete apik, dikei gambar-gambar banner-banner ya. Beli satu dapat 10. Sak piring ibu sak wakul. Wah, anu ngene. Promone niku lho njaba. Tiang tertarik untuk masuk. Bahasane malaikat Jibril, aku kuatir gak sing selamat. Lek liwat ketok promone koyo ngono, aku kuatir gak sing selamat iki. Bareng kok mlebu satu gratis endi, satu gratis 10, tapi segoe mambu. Oh nggih. Wah, ngerti wong ini gak mlebu aku mau, wis kadung mlebu gak oleh, mlebu kudu dipangan. Lek ten warung saged melayu, Pak. Neraka niki. Mboten saged medal punan. Mlebu gelem gak gelem pangan-pangan. Gambarane ngoten. Niku ini lek cara-cara donya mawon ngoten, cara donya. Kita namung sekedar cerita, "Wah, enak ngene." Warunge ngono iki elek, kan parkirane, kan anu, tapi kok heran kok rame yo. Oh, masakane enak seumpami, nggih. Terus apa? Pedagangnya sumringah, tiang jaluk anu saged imbuh sambel lho, imbuh lawuh kula paringi. Mane ngono, nyenengno, makane laris. Nggih. Sing sewalike niku wau warunge menang promo, tapi hakikatnya sebaliknya, yaitu kita menggambarkan surga neraka bahasane malaikat Jibril ngoten. Lah, tiang semerap apa neraka ini dikelilingi dengan perkara-perkara yang menyenangkan nafsu ya, bisyahawat. Kata malaikat Jibril, itu saya khawatir mboten wonten sing selamat blas teko neraka ya. Nah, niku kembali monggo kita sehubungan dengan ini. Kita sami-sami berusaha nggih sing sabar. Donya niki nggih sabar. Nggih. Dibandingkan dengan nuruti nafsu, nggih. Kinten-kinten, nggih. Leye-leye. Cara benjing niki lho. Adzan subuh. Nggih ya. Hayya ala sholat. Ya. Jejak kemul ambek narik kemul enak endi? Narik kemul. Nafsune narik kemul. Oh iku, wah, setan iki wis hayya ala sholat sik kudu wis dipuk-puk setan. Ini setan iki, oh pancen butuh kali golek bola kontan. Almarhumah Umi ngoten. Nggih, Umi niku sering ngoten niku. Kalau nate sepindah kaget, kalau mlebet kamar moro-moro Umi ya. Setan nih, kula kaget. Napa, Mi? Oh, dudu awakmu iki lho, aku kate ngaji kok nafsu kok. Wayahe hataman kate mari kurang 2 lembar kok sing klesetan ngoten. Terus sing setan wis nafsune sing kok sik suwe, sik an maghribe sik suwe. Aduh. Sing Umi ngelilir kali lenggah setan nih, gak kate nurut aku, langsung cedek mlebet. Pas mlebet kaget. Ya Allah, Umi ini sering napa? Dialog, bahasanya dialog dengan setan yang ada dalam nafsu. Niku bahasanya ngoten lek kesayangan dengan keburukan. Bagaimana kalau keburukan dua-duanya? Nggih, ngapunten. Bagaimana kalau kebaikan dua-duanya? Kalau dalam bahasa usul fikih, nggih, dua macam kebaikan, mana yang harus saya datangi seumpama? Kita sami-sami wonten undangan, undangan walimah kali undangan tahlilan seumpama. Nggih ya. Gene jarake padha. Nggih. Ngekekno undangane bareng. Nggih. Benten lek bahasan undangan walimah, kali kalau kula wonten undangan walimah kali. Nggih. Walaupun mungkin jaraknya yang satu lebih jauh, cuma undangannya datang duluan. Coro fikih sing dhisik sing ditekani. Tingali lho jame padha. Eh, jam piro? Jam 7, padha jam 7 nih. Sapa sing kena undangan dhisik? Sing di sebelah kono, ya sekono dhisik. Lah iki cedhekan, masa cedhek. Masa berkate luwih gedhe, gak ngurus, penting sing adoh dhisik iki sing ngekekno. Nggih. Lek bahasane ngoten, sami-sami. Tapi niki mboten. Nggih. Katakan jaraknya sama, memberikan undangan sama. Ngan tanglet. Lek bahasa ten usul fikih ditanyakan kepada diri, kepada nafsu. Abot endi? Endi sing nafsu mboten karep? Lek tahlil biasane yo soto. Nggih. Engko berkate biasane ngono. Iki walimah iki wah macam-macam prasmanan iki. Prasmanan berkate ya gak segothok nek jajane barang. Lah nggih nyata ten nafsu. Pundi sing abot? Wah yo mek soto tok mbek iku mbek prasmanan. Ya wong milih nafsu milih prasmanan. Kalau caranya seperti itu, maka coro kalau kita bertanya mana yang lebih utama, yang berat untuk nafsu. Sami, niki sami-sami ibadah, sami-sami kebaikan, sami kados ngoten. Kita wiritan seumpami kalau wingi napa? Kalau wingi siaman niku. Darusan di masjid, maca Quran darusan di masjid, ambil wiritan. Wiritan dhewe seumpami. Wiritan dhewe di omah. Milih ndi? Sami-sami sunnah, ya, sama-sama sunnah. Ngingan tanglet. Sing abot di ati sing endi? Nek darusan di masjid ana jajane, ana kopine. Di omah leren godhog dhewe, leren ngene, leren ngene. Kok takok, "Bu, kan goreng-gorengan entek kabeh wisan." Oh, sing ngono malah dipaitung ning bojone. Abot nang wangsul, Pak. Pundi sing abot niku sing dilampahi. Ya. Bahasane ngoten. Tapi kalau niku lek kesaenan ngoten. Begitu juga ketika keburukan, kita menghindarkan diri dari keburukan. Ya. Dua keburukan, kata ulama tentang kitab-kitab usul fikih, fa'alaikum ya idza kanatid daruratani fa'alaikum bi akhaffihima. Jika kamu bertemu dengan dua masalah, dua perkara darurat, dua perkara yang tidak menyenangkan, dua perkara yang mengandung dosa, fa'alaikum bi akhaffihima. Maka kalau harus milih, milih yang resikonya paling paling kecil. Paling kecil kalau sami-sami dosa. Paling yang dosane paling cilik, gampang kan ngono. Pilih dosane sing paling cilik. Mbok ndak bisa dihindari nih. Lek kesaenan niku wau pilih yang paling berat untuk hati, sing paling abot di hati pundi niku sing dilampahi. Tapi lek keburukan kita sama-sama ndak bisa menghindari, ya, maka pilih yang paling ringan. Ya, pilih yang paling ringan. Pun. Nah, niki wau surga diliputi dengan perkara yang tidak menyenangkan, sedangkan neraka sebaliknya. Karena niku kita dituntut untuk bersabar tentu selama tentunya niki, karena dunia niki ya tempatnya sabar. Lah, niki wau kalau kita sing teng ngajeng niku wau, Habib Umar menyebutkan tentang kitab niki لأجل ذلك, karena hal tersebut wajib bagimu untuk engkau memperhatikan kondisi dirimu. Dilihat nanti ketika pagi hari sampai sore hari, bagaimana keadaanmu, bagaimana engkau bisa menjalankan sabar. Dicontohkan niku kita singgung ya, أتستيقظ وقت الصلاة حين يطيب لك النوم. Apakah engkau akan bangun untuk melakukan sholat subuh ketika tidur itu enak bagimu, terasa enak bagimu ya? Allahu Akbar, ketika muadzin mengucapkan Allahu Akbar, ya apa ketika kamu kerungu iku mau, dalam bayanganmu engkau melanjutkan tidurmu atau engkau bangun, mana yang lebih mengenakan? Dalam bahasa, apakah engkau tetap di kasurmu, khususnya di waktu dingin narik kemul niku wau, atau engkau akan segera bangun? والمنادي يقول, muadzin kembali mengucapkan Allahu Akbar, ويذكرك بالشهادتين, mengingatkan kepadamu akan dua kalimat syahadat, ثم يذكرك بحي على الصلاة وحي على الفلاح. Manten niku ngilingno, ayo salat, حي على الفلاح, ayo dadi wong sing hasil, dadi wong sing menang, dadi wong sing sukses, dijak sukses, dijak enak ya. وقد يقول, kemudian dipertegas lagi, الصلاة خير من النوم. Salat iku ya apa-apa luwih apik daripada tidur ya. Diulang-ulang seperti itu. Kata beliau Habib Umar dalam kitab niki, فهل أنت تصبر على ترك النوم. Apakah ketika itu engkau sabar untuk meninggalkan tidur di waktu itu, وتسارع, dan bersegera ya, ndang-ndang, إلى امتثال أمر الله, untuk mematuhi perintah Allah? Sabar dalam ketaatan. وإلا, kalau tidak, رتب نفسك ya, maka aturlah dirimu على الصبر في هذا الوقت, di waktu-waktu seperti itu, في كل يوم. واستيقظ, bangunlah engkau, في الوقت الذي شرع الله لك أن تستيقظ فيه, di waktu-waktu yang memang disyariatkan engkau untuk bangun. وإن علت بك الهمة, kalau kemudian semangatmu meningkat, فأنت تحب أن تشارك المستغفرين بالأسحار, engkau pingin serawung dengan orang-orang yang istighfar, orang-orang yang mohon ampun di waktu sahur ya, maka engkau bisa bangun sebelum sebelum subuh ya. Artinya meningkatkan bahasanya. Sekarang dilatih dulu untuk ya wis minimal, wis pokok wis digugah حي على الصلاة sampai ke الصلاة خير من النوم, nggih niku wis. Biasakan dulu, atur waktumu sebaik-baiknya. Kalau itu sudah terbiasa, maka kita diajak untuk meningkatkan himmah kita, semangat kita untuk bareng-bareng istighfar sebelum sebelum subuh. Nyuwun sewu, Pak, tiang-tiang sing istighfar saderenge subuh niku sing nyelametaken kita sedaya. Dan bahasa keterangan dan kitab-kitab dan hadisipun Kanjeng Nabi salah satunya, tidak ada yang tahu kapan kiamat akan terjadi namun Gusti Allah. Kanjeng Nabi piyambak ditangleti kalih malaikat Jibril, متى الساعة, kapan kiamat niku dugi? Jawabane Kanjeng Nabi ya, ما المسؤول بأعلم من السائل. Sing ditakoki mbek sing takok padha-padha karoe. Ya. Sing ditakoki gak luwih ngerti teko sing takok atau sebaliknya. Ya. Artinya saya sama sampean padha-padha karoe kapan kapan kiamat terjadi. Terus malaikat Jibril tanda-tandai, oh, tanda-tandai ini. Kita hadis Jibril nih, cuma ada yang tahu. Sekalipun seperti itu, ya diterangkan termasuk sehubungan dengan kiamat, hadis-hadis terangkan لا تقوم الساعة, tidak akan terjadi hari kiamat selama masih ada orang-orang yang istighfar di waktu sahur. Nah, yang sing istighfar ten sahur niki pun mboten wonten. Lah, niki siap-siap. Makanya kita kudu syukur, nggih. Kudu syukur dengan semerap wonten jamaah kepanggih. Dengan subuhan, ketinggal wonten jamaah sing sadurunge subuh pun ten masjid, pun wiritan, pun istighfar. Walaupun sekali lagi, walaupun istighfar mohon ampun untuk dirinya sendiri. Walaupun bahasa istighfarnya namun astagfirullahaladzim, ya Allah, kula nyuwun ngapura Gusti. Saya mohon ampun ya Allah. Mboten wonten li walil mukminina wal mukminat. Itu kan jelas ah, nggih. Kadang wonten yang istighfar astagfirullah lil mukminin lil walil mukminat. Mboten wonten line niki nggih termasuk hebat niki. Mboten ndongakno awake dhewe. Astagfirullah, kula nyuwun ngapura Gusti, lil mukminin, damel tiang-tiang mukmin jaler, wal mukminat, tiang-tiang mukmin estri. Tapi line mboten disebutaken dhisik. Lek li damel kula, walil mukminin, dan untuk orang-orang mukmin. Bahkan mboten mboten. Kadang malah dirinya tidak disebut. Itsar dia, berkorban. Jangan ndongakno tiang sanes. Ya. Walaupun tidak seperti itu. Selama tasik wonten tiang, bahasa ten Quran niku orang-orang yang mau istighfar di waktu sahur sebelum subuh, walaupun istighfar untuk dirinya sendiri, wiritane mek astagfirullahaladzim, ya Allah, kula nyuwun ngapura Gusti, damel kula tok Gusti, tiang-tiang kampung mboten usah sak kersa jenengan, pokok kula ingkang ngapura. Walaupun istighfare ngoten, selama wonten tiang niki, kita sing urip ten donya sakniki patut berterima kasih kan kepanggih jamaah niku. Ya Allah, wong sadurunge subuh ndak mungkin ta lenggah ten masjid sadurunge subuh terus nggih mek rokokan tok di jero masjid kan mboten mungkin, terus mek pindah turu ya wudu nang arek pondok kan saged mawon tilem kali lenggah niku saged mawon. Arek pondok moro-moro wis nang masjid silo turu ndak mungkin ta. Mesti kan minimal wonten istighfari wonten. Selama ada orang seperti itu, kiamat mboten terjadi, Pak. Nah, kita kepanggih, matur suwun Pak nggih, matur suwun. Salaman, matur suwun Pak, salam-salaman. Tidak sekedar minta ampun apa minta maaf, tapi juga matur suwun, matur gara-gara sampean ini, gara-gara sampean kiamat gak teko-teko ya. Niki kalau kita ada himmah seperti itu, maka hendaknya bangun ya. Mantun itu kita atur kehidupan kita. Paling tidak kalau kita mengambil menyimpulkan dalam sehari semalam, oke, ada empat waktu yang punya nilai lebih dibanding waktu-waktu yang lain dalam sehari semalam ya. Dalam sehari semalam, yaitu waktu sahur, artinya waktu sebelum subuh. Mantun niku yang kedua dari subuh ke duha. Yang ketiga sejenak sebelum maghrib. Yang keempat antara maghrib dan isya. Sedinten sehari semalam sekawan niki monggo kita saestu memanfaatkan sebaik-baiknya. Mboten-mboten ngaos umpami dengan teng griya. Buya singen lek maghrib ngoten niku TV mboten pating murup. Kalian borun, eman eman kono. Mari maghrib TV. Buya wonten anu mari isya. Dibatasi ngoten, eman eman. Ndak mau Buya. Nggih. Radio nggih radio ngaji tok, lintune mboten bareng. Nggih. Maghrib sampai isya. Nggih, tentara singen wonten tiyang ngoten. Nggih. Ada seorang kula supe asmane Habib sinten ngoten. Nggih, dagang ten peken. Terus kajenge maghrib berangkat ten masjid. Mantun salat maghrib wiritan yugane dugi kali beto kresek. Bah, ditoleh kan, bah. Kali wiritan terus. Bah, mek paring tondo tok. Kali ndelok tasbih. Maksudnya, ini maghrib iki wayahe wiritan iki. Wayahe nyedek nang Gusti Allah iki. Nggih, ayo ngaji iki, gampangane cara salah mangke ngoten ngaos ya ayo ngaji. Wis wiritan. Nggih. Duduhi tasbih ngeten. Mendel lagi kali. Akhirnya terus nekat bismillah. Bah, ngono. Sampai ketiga kalinya noleh arek. Apa sih? Ngapunten, niki wau wonten tiyang madosi jenengan ten peken mboten kepanggih, ten griya mboten kepanggih. Akhire niki wau ten masjid kepanggih kula. Sungkan ten jenengan dititipaken kula. Napa? Pirang tahun kepungkur tiange nggak ada utang ten jenengan. Kajenge nyaur. Lah genah, Pak. Nggih, pirang-pirang tahun kan saged bayangaken. Kita ngutangaken ten tiyang sanes pirang-pirang tahun ditagih melayu terus umpami. Nggih. Niki moro-moro tiange dugi badhe nyaur utang. Nggih. Mados jenengan mboten wonten kepanggih kula niki di titipaken kula. Sak kresek. Sak kresek niku dhuwit tok. Dikira dengan bayangkan dhewe sak kresek duit tok. Niku duit Yaman, duit Yaman niku 1000 Yaman niku 50.000. Ya, 1000 Yaman, 1000 real Yaman itu 50.000. Niku sak kresek. Niki. Jangan jangan bapak kon mari maghrib ngomong urusan dunia kon. Ya. Ngalih kon dudu anakku setahun, gawon duwe gak butuh aku. Diusir kali bapak itu. Ojo mulih nang omahku setahun. Saestu diusir, gawon duwe. Kita bayangaken ya napa gitu-gitu. Wah, enak duit, ojo bayangno dikek duit sak kreseke ya mesti diusir iku. Iya, lek ana kondisi kayak ngoten. Nggih. Niku karena kondisi pas beto arto. Bagaimana kondisi yang lain ketika mungkin ada seorang anak terus ngomong urusan dunia mantun maghrib lan isya? Cara diusir mboten. Niku sik lumayan, sik ono gawa niku duit iku gak butuh aku, sik lumayan. Lah, liyane sing pas mboten ngoten. Kon dudu anakku setahun. Ojo mulih nang omah. Wah, ngeluh, Pak. Betul-betul enggak mau mereka. Makanya gimana kita saestu-estu jagi ya, latihan teng griya seumpama mboten wonten pengawasan, jenengan harus wangsul di rumah. Usahakan sebisa mungkin antara maghrib dan isya itu untuk melakukan ibadah. Ibadah mboten kudu sholat, nggih wiritan napa-napa di intinya dalam sehari semalam kalau kita mau total nggih, maksimal gini ku wau, lek bahasane sadurunge subuh, sadurunge maghrib niku sejenak, sejenak sebelum subuh, sejenak sebelum. Artinya mari kita upayakan sebelum maghrib juga kita sampun nggadahi amalan tertentu nggih. Kalau memang ndak bisa, lah yo napa, Gus, kalau berangkat ten masjid niku ngenteni adzan. Soale niki teng griya wonten ngoten. Nggih upayakan. Lek pancen mboten, intine lek cara usul fikih ngeten, Pak. Nggih. Sesuatu yang tidak bisa dilakukan semuanya jangan ditinggalkan semuanya ya. La ma la yudraku ba'du la yutraku kullu. Sesuatu yang tidak bisa diambil sebagian atau ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Sesuatu yang tidak bisa dilakukan semuanya jangan ditinggalkan semuanya ya. Aku gak iso nopo niku wau, nopo, aku gak iso aku budal nang masjid sadurunge maghrib terus iktikaf di masjid wiritan, gak iso aku ya. Aku nggih karena wonten udzur, wonten nopo nggih, paling tidak waktu di masa-masa niku wau ya nopo nopo sih alasane, kula niki anu dodolan nyediani tiang sing takjil si umpama ya kan, berarti kan waktunya mendekati maghrib ya nopo nggih, sambil ngedoli niku wau damel nopo, damel wiritan nopo, damel nopo. Masih mek ngekekno nyeluk, nyun sewu, lek masalah ngekekno maringaken sesuatu, lek tentare mriku memindah sesuatu, mengangkat sesuatu, memberikan sesuatu, sing didamel iku sholawat, Pak. Gampangane ngeten, ngan lek wonten pengaosan, tau wonten tahlilan, wonten nopo, waktu mindahi berkat nih lho. Ngekekno berkat di napa? Napa? Nggih dikekno terus di napa namanya? Didum, waktu ngedum niku lho, kan ngedum kan mantun didum kan mboten terus ten jenengan sedaya kan mboten, nah ditekan nang jejer ya. Lah, waktu ngangkat niku lho, sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi tiyang tarim ngoten modele. Sambil ngeten niku cekne napa? Gak sia-sia. Loh, kan ngeten iki nggih wonten faedahe kok, iso nyedekno tiyang, gampang wong liya, nyedekno berkati. Nggih, mboten sia-sia asline. Cuma biar lebih. Bahasane ngoten. Nggih. Nyun sewu, temen kok. Oh, wonten kula wonten videone. Mboten lek ngoten umum. Nggih pun sing mboten umum, tukang. Ngaken kan, tukang nih, tukang tentarim nih. Nggih. Muncal-muncalno boton lho. Enggak ono. Calo, entek dhuwur. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Sing dhuwur gitu. Muhammad sallallahu alaihi. Ya Bang, selawatan. Wah, top to mriko, makane tarim Kota Wali niku pantes, Pak. Ya napa, tukangnya selawatan. Ada mriki kadang panitia pengajian dangdutan. Panitia pengajian lho padahal niki. Iki makane nggih pun monggo sekali lagi kita manfaatkan waktu sebaik-baiknya niku wau. Saderenge subuh, ngoten niku antara subuh dan isyraq, subuh dan waktu duha. Kalau tidak bisa empat-empatnya, yaitu tadi, jangan ditinggalkan empat-empatnya. Jadi kita latihan setunggal riyen pun sing pundi pun, aku sing mungkin sing paling gampang maghrib nggih pun maghrib. Maghrib sampai isya. Aku isone sadurunge maghrib. Isone maghrib iku sibuk aku, nggih pun niku. Nggih milih riyin. Ya. Pun. Lajeng sehubungan dengan tanda, ngapunten, macam-macamnya sabar niku ada kalanya sabar sabar mengamalkan ketaatan, ada kalanya sabar meninggalkan diri dari maksiat. Sabar wonten tiga. Masalah langsung kita sampaikan, sabar niku wonten tiga. Sabar menghadapi musibah, yang kedua sabar melakukan kebaikan, sabar ibadah, nomor tiga sabar tinggal maksiat. Di antara tiga niki sing paling sulit sabar meninggalkan maksiat ya, sabar meninggalkan maksiat. Sabar menghadapi musibah semua orang bisa. Sabar melakukan ibadah ya, orang-orang beriman, orang-orang yang yakin dengan kehidupan akhirat saged. Tapi orang mukmin hanya orang yang punya iman hakiki yang bisa menghindarkan diri dari maksiat. Wong wangsul nyuwun sewu, menghindarkan diri dari maksiat, menghindarkan diri dari dosa. Niki ketika pun wonten dosane. Nggih. Sampun dianggap, ngapunten. Napa? Bahasane kalau ini napa? Nggih. Termasuk dosa napa, Pak? Seumpami maksiat mata seumpami, nggih, melihat sesuatu yang diharamkan. Nggih. Niki sabar tidak maksiat mata ketika barange wonten. Saged dipahami niki? Nggih. Gampangane ngoten. Wangsul saking mriki, kula niki lho sepedaan semuanya. Terus ngajeng kula wonten tiyang estri seumpami. Ono arek wedok sepedaan pisan teng ngajeng kula. Pas wonten barange. Terus kula merem, kula ndingkluk, kula mboten ningali, nggih niku maksudnya sabar. Sabar menghindarkan diri dari maksiat. Sama dengan sabar kita tahu janji palsu, sumpah palsu, goroh niku dosa. Nggih. Kita tahu kados ngoten. Terus kita sabar. Sabare kapan? Ketika wonten kanca ngomongi. Nggih. Lah karena wong dhewean aku gak katene aku sabar gak katene sumpah palsu, gak katene nggoroi wong. Tapi wong liya mboten wonten. Lha ya mboten sabar jenenge, gak ono napa? Mboten wonten peluange kok. Ya. Ketika itu saya jagongan dengan orang lain, terus ngomong-ngomong-ngomong, cerita wingi aku ngene. Kadang ati niku terus keinginan ngene, oh aku ya tahu biyen koyo ngoten lho nggih. Cuma terus jangan-angan sik kok ono gorohe kok aku iku. Cekne ketok ya apa ceritaku ono gorohe, gak wis meneng tok wis, ngrungokno tok ya aku wis. Gak pengin ngomong aku. Gini sing maksud sabar dari maksiat, menghindarkan diri dari maksiat. Jadi sudah napa? Sampun wonten barange. Senes mboten wonten barange atas niku wau. Kita menghindarkan diri dari melihat perkara yang haram, tapi barang sing haram mboten wonten ten ngajenge awakan. Nggih. Sabar kula niku, mboten sabar niku. Sabar nggih napa? Nggih. Makane niku nggih bismillah pun. Ya, bismillah kita mengupayakan bisa melakukan sabar niki wau, dan tantangannya kuatah, Pak, kuatah. Kadang-kadang dosa niku lek sampun dados kebiasaan, mboten krasa. Nggih. Maksiat, perkara yang jelek, maksiat, dosa. Niku lek kadung biasa nggih mboten krasa pancen. Nggih. Tiyang sing, ngapunten. Celake Cipta Mulya napa apa jenenge? Perusahaan Kang Badek kan. Nggih, wonten Kang Badek perusahaan napa? Kulit. Biasa mambu. Nggih. Biasa mambu sing gak enak. Nggih. Karena sudah biasa mambu, biasa, irungnya biasa. Mambu kok biasa. Bagi kita orang luar. Nggih. Mboten ngoten pun. Nggih. Kita mungkin sing tiange mboten ganteng, mboten gagah. Nggih. Ningali kaca. Nggih. Mosok terus wedi ngoten, Pak. Ono tiyang mboten ganteng, mboten gagah. Mungkin bisa dikatakan elek apa ya apa wis pokok kan. Tapi biasa. Ningali wajahnya biasa. Kadang selfie barang, wah selfie dipamer-pamerno. Napa? Soalnya biasa delok wajahnya, ngocone kok. Nggih. Masa mungkin keringetnya mambu? Biasa. Soalnya bendina mambu awake dhewe. Nggih. Tapi lek wong liya, padahal ambune keringet teng pundi-pundi nggih sami, Pak, nggih ngoten niku. Ambune entut teng pundi-pundi nggih sami ngoten niku. Wonten ambune entut level-levelan ngoten. Wonten. Nggih. Entut teng pundi-pundi sami. Cuma lek entute dhewe biasa, tenang. Tapi entute wong liya bingung. Nggih sami kali ngoten. Ya. Keburukan kalau sudah terbiasa niki wangel niki obat-obatannya. Makanya nggih monggo bismillah. Nggih. Wallahu a'lam bishawab. Wonten pertanyaan, monggo. Untuk pertanyaan? Menang-menang ya. Anu kok sing ngamalaken, sabar kula niki. Sabar, sabar gak takok, mboten apa ngantang lho. Mboten sabar lho. Pilihannya dua, sabar mboten tanglet kali sabar mboten ngerti. Rasane kalau ini disampaikan kali Gus Safa, termasuk tanda tiang soleh adalah orang yang tidak sabar ketika tidak ngerti. Ya. Bukan termasuk orang yang soleh, orang yang sabar dalam ketidaktahuan, orang yang sabar dengan kebodohan. Senes tiang soleh. Gak ngerti apa-apa, gak apa-apa, mau kan gak kudu ngerti, aku dudu ustad, dudu anu lho. Paham awake dhewe gak ngerti tapi mboten purun cari pengetahuan, itu menunjukkan kalau orang ini tidak soleh, bukan orang baik. Soleh maknanya baik ya, senes tiang saya. Wallahu a'lam bishawab. Nggih, mugi-mugi saged difahami, saged diamalaken. Nggih, mugi-mugi nggih di sisa waktu usia kita masing-masing monggo kita sami-sami berusaha untuk meningkatkan ya, memperbaiki, meningkatkan kualitas keimanan, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala memberikan kesempatan kepada kita semuanya, kita pinaringan taufik hidayah, pinaringan umur, ilmu, rezeki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.